Siap. Yuk, ayo yuk, legit. Ngono. Asoy. Ayo dok, goyangin dok. Dereknya Mas Marsudi dok. Asoy. Oh, Ya. Oi. Oi, oi. Ya. Apik tenan. Nggih pangestunipun. Sik nduk pedal listrik. Pedal listrik Sapa kae pine sapa kae? Basamu kok pit iki. Sepeda. Oh iya sepeda. Padha wae to kene iki. Kuwi iki Jawa Tengah. Nggih, nggih, nggih. Lek etan motor. Lali motor lho, Nduk. Beda to tibae. Beda. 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 pit ki motor nek pit nek dono niki pidana kuwi. Beda. Mangka kang mas katresnanku setepan seni. Ya. Hota, hota. Hota, hota.
jan elok tenan. Nggih Ya. ambekan sik nggih. Oh wis tak ambek kok sak sirmu, Nduk. Seneng aku bocah iki. Jan nyenengke no. Mungkin cah cilik kudu nyenengke. Ya ngono Nduk, nyenengke Jan. Anakmu mbok digawe kaya ngene iki ditatah ngene iki. Ding tak tatah malah kecuwil kabeh. Jan lek gawe bocah ki mbiyen kok ya pas pinter men ya. Lho wong ki ndelok dinane to. Ah. Angger kok gawe anak pas malam Jumat, kuwi padha karo ngibadah sunah Rasul. Pateni setan 1000. Iya. Tur sadurunge berhubungan badan biologis, itu wudu sik sesuci diri. Heeh. Njur maos nek pengen ayu ya kaya Dewi Sri, Payang. Ya. Nabi Yusuf, kuwi nggon maos surat Yusuf. Ya. Ini bocah mesti pinter tenan. Wong bapak ibuke ya tawaduk tenan. Iki anak iki jajali gawe karo ndelok bal-balan ngono kuwi. Dadine bocah ndase gedhe ngono kuwi. Lah yo enakne to. Ayo, Nduk. Monggo. Tutulan, Nduk. Lanjut nggih. Eh. Ya. Monggo kang katresnanku Yuk. Awas. Ya. Ho. Oi. Loi. Ho. Lo lo te lo te. Le le lo lo le le. Ya. Ho. Lo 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 Hoi. le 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 bisa kaso. Lo. Yo. Nggih, rapi ngetan, Mbak. Nggih, mengetan ngulon nggih. Etan niku pundi ya, Pak? Oh, mriko. Oh, iya iya. Nyanyi di sini aja mungkin. Senarjo ada Mbak Prik Lumayoga. Ada Niku Suma. Terima kasih. Mas, vokalku tolong jangan menunggu.
Sekar bisa nyawang undang desa dadi raja dening ora ilang kene padha